Niki penting sekali saya terangkan. Saya itu karena risau, sangat-sangat risau. Ada buku liberal dan itu ada yang menganut buku itu dikarang oleh intelektual Muslim yang mengatakan semua agama itu sama. Gara-gara dia salah dalam memaknai ayat innalladzina amanu walladzina hadu wan nasara was-sabiina man amana minhum billahi wal yaumil akhir falahum ajruhum inda rabbihim. Jadi ini kan kelihatannya dari ayat ini, kata dia kan ada kesejajaran, ada kesetaraan yang iman, yang Yahudi, yang Nasrani, yang Sobiin, asal mereka iman dan berbuat baik ya surga. Kamane la khaufun alaihim wa lahum sehingga mereka bilang bahwa Yahudi Nasrani kalau yang baik ya sama dengan orang Islam masuk surga. Kulo nu nganti mati nggih, kulo nu akan terus ngomong begini terus nggih. Artinya menjelaskan, memang tugasnya ulama itu menjelaskan. Mbone rungokno tenan ben mboten salah. Kalau Yahuda dengan makna dia turunan Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim, tentu ini nama marga. Nama napa? Marga. Di tiang sinten mawon, cek tiang Palestina, cek Libanon, cek tiang Mekah Medina, angger turunane Yahuda gitu disebut napa? Yahudi. Paham gitu disebut napa? Yahudi. Tentu atas nama turunan ini dia bisa seorang Muslim yang baik atau orang Yahudi cekek atau Nasrani cekek atau orang ateis. Tapi tetap jenenge Yahudi wong mbah-mbahe Yahudi. Nah, di ayat walladzina hadu itu di sini Yahuda marga, jadi bukan Yahudiyah satu faham sing anti Muhammad, anti Islam. Nah, itu mesti eleke, paham ya? Paham sing kula maksudnya. Kalau baleni malih ya, mau dirungokno nggih, ben ngaji ilmu. Paham ya? Quran turun niku ngangge istilah resmi. Kemudian ada istilah yang datang kemudian. Lah yang datang kemudian ini musibah dianggap pakem. Terus digo maknani Quran sing turun luweh dhisik. Sampeyan tak contohno sing gampang, paling gampang dan mesti paham sampeyan. Tak contohno paling gampang ya mesti paham. Istilah ning Quran, iblis itu malaikat mboten. Mun sampeyan jawab. Istilah teng Quran iblis itu malaikat ora? Malaikat. Fasajadal malaikatu kulluhum ajmaun illa iblis. Mohon berarti saiki istilah Quran iblis malaikat ora? Malaikat. Resmi. Kemudian kita pas ngaji zaman madrasah, zaman ning musala, zaman ning masjid, wah ngger kiai, ngger guru ngomong. Pelanggerane malaikat, definisi malaikat iku makhluk sing ra tau bantah pangeran, ra tau nyulayani pangeran. Sehingga wong terus kaget ketika suatu saat dia ngaji tafsir Jalalain diceritani iblis itu malaikat. Malaikat kok ngono? Malaikat. Nah, padahal definisi ini datang setelah ayat itu turun. Padahal definisi ini gue gampang no. Pokoknya nak jenenge malaikat atau bantah atau mikir, pokoknya harus dikongkon langsung nurut. Padahal wong malaikat mikir ya bolak-balik, drengki nggih, bolak-balik. Lah kados ngoten niku. Zaman sederenge enten Quran turun niku jenenge Yahuda ya sing turunane Yahuda. Paham nggih? Niku ruwono tenan. Sehingga dilem ya mungkin wong turunan iki sing dadi wong apik nggih pirang-pirang. Nah, Israel itu jeneng tiyang riyen. Mulane anggar wong apik ya Bani Israil terus akhir ayat wa anni faddaltukum alal alamin. Iki Israel sing apik sing iman. Rungokno tenan. Ini nek sekali sampean salah ini fatal. Suatu saat lahir sebuah negara sing disebut negara Israel. Yaiku sing saiki dadi tanggane Palestina. Nama nation, nama negara. Sehingga orang Afrika, orang Amerika, turunan Jerman siapa saja yang bermental, yang bermukim di situ dan ber-KTP di situ disebut bangsa Israel. Paham? Tentu orang ini bukan Israel sing wa anni faddaltukum alala. Paham ya? Lah anak Israel negara yang datang kemudian terus mbok analisis, iku Bani Israel sing tukang rusak donya. Mergo ayate la tusiduna fil ardi ya nak tepani ku elek lah, nak tepan ayat ya Bani Israil sak terusé wa anni faddaltukum. Berarti ini kan bangsa pilihan. Mulane niki perlu ya pentingnya ngaji teng mriku. Dadi anggere ana Quran ya Bani Israil niku turunan Israel secara genetik, secara nasab.
Gini ku min auladi Yakub. Sampeyan delok teng Jalalain teng tafsir mana saja. Ya bani Israila ai aulada Yakub. Dan itu untuk menghitopi turunannya Nabi Yakub yang saat itu hidup di Mekah Medina, bukan bangsa Israel yang sekarang bermusuhan dengan orang apa? Palestina. Lalu kemudian awal-awal zaman bangsa Israel itu jadi satu nama negara. Nah isen tenggene Palestina. Lha iku ora ono hubungane mbek Bani Israil sing Quran. Nak sing mereka tepaan turunane Yakub ya ono hubungane, nak mboten nggih? Mboten. Karena yang sedang di negara Palestina bisa orang Afrika, orang Amerika, siapa saja yang secara negara berKTP napa? Israel. Nah, Yahuda tegene Quran kalau tunjukno nggih beberapa wong Yahudi sing di dalam Quran. Innal ladzina amanu wal ladzina hadu wan nasara sabiin. Itu karena marga. Nah sampean tanglet, lah wan nasara, Gus. Wan nasara di ayat itu artinya nasara sangka kata nusronu Isa. Wong Arab ku nak darani nulung nasara. Ansor. Nasir nak dijamakno napa? Ansor. Masdare nasara. Di wong sing tau nulungi Nabi Isa disebut nasara. Lah nulungi Isa, nulungi Nabi Isa sebagai wong apik, sebagai nabi ditulung. Mulane dilem wong Nasrani mergo tau nulungi Nabi Isa. Lah Nasara sing maknane nulungi Nabi Isa iki Nasara sing ora trinitas. Nasara sing mboten Kristen Katolik Protestan sakniki mboten. Nasara sing mboten apa? Trinitas. Nasara sing nate nulung Nabi Isa. Lah iku sing dimaksud ayat teng akhir juz 6 la tajidanna asyaddan nasi adawatan lil ladzina amanu yahuda wal ladzina asyraku. Tapi wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu alladzina qalu inna nasara. Muhammad, kamu akan menemukan kelompok yang sangat mencintai kamu Muhammad, yaitu orang-orang alladzina qalu inna nasara, yaitu mereka yang ngaku Nasrani. Tapi bukan Nasrani yang bahasa Indonesia Nasara yang nulungi Isa. Lah nak Nasrani sing trinitas iku Nasara sing disebut laqad kafarul ladzina qalu inna wa salisu salasa. Kowe ngelu to ora? Ya ngelu. Tapi apik ngelu timbang salah paham, Bang. Jadi paling gak kena ngelu kan sebenarnya orang nerangno ketoke dhisik diterangno ora ngono. Jadi paling gak iku bantah pokoknya ora ngono. Mung kula nu berkali-kali ditanya sama Kiai Gus, kok ada buku gini itu gimana? Dalile Quran, innal ladzina amanu wal ladzina. Lah cara jenengan sepundi? Kula ora hafal Quran, takok jenengan. Iki maksude ku piye? Lah itu sampean aja kaget ya. Dadi ana Nasara sing di dalam Quran niku Nasara sing maknane boten trinitas. Sangka kata Nasrun, Nasir, Nasara. Lha iku sing dimaksud Nasara ning akhir juz 6. Nggih sing dimaksud Nasara ning akhir apa? Juz 6. Ngene iku aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu alladzina qalu inna nasara. Nah. Kalau sampean tanya penamaan sing digawe tiyang fikih utawi tiyang tarikh niku penamaan sing dibakukan, disebut penamaan istilahi. Nggih penamaan napa? Istilahi. Penamaan sing ning gone Quran rata-rata jek ngakoni penamaan lughawi. Mergo Quran iku turun bilisanin arabiyyin mubin. Jadi tesih bisa pakai genetik, bisa pakai tasmiyah atas nama lughat. Ya atas nama napa? Lughat. Niki eling-elinge. Nah, begitu juga masalah kafir. Masalah kafir mboten serem biasa, ora kudu kafir ora Islam mboten. Tiang petani kafaro yakfuru kufron itu maknanya nutupi nggih. Tiang barang nak ditutupi itu jenenge apa? Kafir. Wong kafir nutupi nikmat dianggap kafirun nikmat, kufronun nikmat. Nutupi biji-bijian ning bumi disebut kafir kufar. Mulane ning Quran ana istilah sebut ini sing masarul hayati dunya niku. Kazar innamal hayatud dunya wa takatsum fil amwali wal aulad kamatsali zar'in a'jabal kuffara nabatuh nggih kamatsali zar'in a'jabal kuffara nabatuhu summa yahiju fatarahu musfarran summa yakunu hutama. Contone donya iku kaya tanduran sing a'jabal kuffara sing gawokno petani. Jadi kafir itu mriki boten kok tiyang kafir non muslim wong karuan ayate ajabal kufaro
nabatuhu tsumma yahiju fatarahu musfarran tsumma yakunu hutama. Nah, ini kula cerita, ini penting sekali. Mun sampean ngandel kula nak kepen takor mbek pangeran. Saya itu resah sekali karena banyak gus-gus yang tanya saya. Ya padha guse takok. Biasane Gus takok ra Gus kan isin, dadi takok Gus padha Gus. Nah takok Gus alim, takok Gus Budha ya padha isine, dadi takok ini. Kula sering diskusi mbek Gus padha alimannya, dia Gus alim biasa maca Bukhari. Kula nggih biasa maca Bukhari setengah apal malah dadi padha alime takok. Dia tanyanya gini, bukan ini penting sekali. Gus, menurut Anda tradisi mengkafirkan sesama Islam itu gimana? Ya tak takoi. Kalau dia orang alim, podo orang alime itu ya biasa, tidak apa-apa, baik. Ya. Sama-sama mengkafirkan bagus. Karena sama-sama kafirnya tidak seru. Antara orang alim itu istilah kafir itu tidak nopo seru. Tapi kalau kafir yang di mata orang awam itu seru, maknanya orang Islam. Darani kafir maknanya apa? Orang Islam. Ini saya beri contoh betapa salahnya orang yang mengkafirkan sesama muslim. Enggak nantang kula aja sakniki jempen teng ora-ora pasar bener dia nantang menisan ngarepe pangeran dadi jelas mahkamahe napa jujur. Paham ya? Mergo nak mahkamah dunia iku salah jujur jare tim tertentu tapi nak cara pangeran mesti napa jujur. Kula beri contoh. Nabi Sulaiman itu mungkin kafir mboten? Ndak mungkin kan karena dia nabi. Ketika dapat nikmat Nabi Sulaiman bilang apa? Hadza min fadli Rabbi liyabluwani aashkuru am akfur. Iki nikmate pangeran. Wong kok iso mimpin jin, mimpin manusa. Ya tepak-tepakan. Aku aashkuru iso wae aku syukur, am akfur utawa ora syukur. Jadi ora kok kafir sing seru metu kok Islam mboten syukur ambek syukur. Terus Nabi Musa nate dawuh sing masyhur la in syakartum la zidanakum. Musuhe napa? Wala ing kafartum. Kafir teng mriki kafir seru ta kafir biasa? Mboten jawab mawon ben sampean ora kena sindrom disebut kafir. Mboten kafir seru ta biasa? Biasa lah. Dadi biasa mau dijawab niki ngaji dia. Jadi istilah kafir yang enggak seru di Quran itu banyak. La in syakartum la zidanakum wala in kafartum. Dawuh Nabi Sulaiman liyabluwani aashkuru am akfur. Itu jelas di Quran ada. Kita semua hafal, paling gak pas ayat itu hafal lah sebenarnya. Misalnya mau ngelain sakartu orang hafal bangunnya itu jelas ya. Terus Nabi, ini istilah Nabi. Nabi itu kalau ngendikan misalnya dosa yang disepakati gak mengeluarkan orang dari Islam, Nabi ngendikannya ya kafir. Misalnya Nabi dawuh di Haji Wada itu terkenal sekali. La tarji'u ba'di kuffaron yadribu ba'dukum riqaba ba'din. Kamu setelah saya jangan menjadi kafir lagi. Kafir lagi itu apa? Kalian saling membunuh. Padahal ahli sunnah berpendapat saling membunuh itu menjadi kafir enggak? Enggak kan? Tapi istilah hadis la tarji'u ba'di kuffar, apa? Kuffar. Jadi kata kafir maknanya nutupi atau bayar kafarah. Mulane tiyang nak berdosa, oh disebut napa? Kafarah. Disebut napa? Kafarah. Nah, zaman Nabi Sugeng nanti dibantah. Nabi cek Sugeng nanti dibantah be sahabat. Saya ini melaku ning neraka, jebule penduduknya sing akeh wong wedok. Lima ya Rasulullah, dibantah, ditanya. Kenapa ya Rasulullah? Salah kita apa? Jadi sahabat sing cerdas-cerdas wedok lah ya mesti ra trimo ora apa-apa darani penduduk neraka terbanyak. Nabi cek Sugeng, fa inni uritukunna aktsaru ahlin nar. Karena saya melihat kamu itu banyak penghuni neraka. Niku nak tenggene riwayat Muslim faqalat imra'atun jazlah. Ada seorang perempuan yang spontan ngadeg, dia pinter. Dosa kita apa ya Rasulullah? Nabi malah ngendikane rontok dramatis. Lima ra'aitu kunna minna qisati aqlin wa dinin. Mergo akalem ya ora sempurna, agamam ora sempurna. Jare dawuh suwang wedok itu cek mikir, nah akal kula ora sempurna cek gampang Nabi nalar. Tekan agama jenengan betul-betul kurangi kula napa ya? Nabi jawab ya lucu. Wong lanang udah poso, kowe ora poso. Wong lanang nak padha-padha wong saleh, nak poso ora poso terus. Nak salat terus. Nak wong wedok kepengin salat nak akad ra iso salat. Poso kepengin poso nak akad ora poso. Akhirnya wong wedok sadar. Dia wong kepengin apik poso nak kadung kata ora iso poso. Nak poso jek ana apike mergo kon nyaur. Nah nak salat. Lah nak khatam 15 dino berarti sak wulan nak gak salat. Separo kan?
Keyakinane wong kene nek wong wedok kodok salat haid dikodok itu ora. Mboten kan? Berarti kan total kan? Ya napa poso nabi itu dikodoki kan lumayan paham nggih. Nak salat. Berarti misalnya poine wong lanang salat sak wulan penuh, wong wedok separo nak haid 15 dina. Lah nak haid 6 dina ya 6 dina kan? Nah, elek paling nemen jare nabi wa yakfurnal asyir wa yakfurna. Kowe tukang ngakoni kafir. Terus mereka tanya, ayak furna billah ya Rasulullah, apa mengkafiri Allah? Kata Nabi, ndak lah. Yakfurnal asyir. Sering mungkiri jasane bojo. Terus Nabi ngandani wong lanang-lanang. Contohnya ngene cung, in ahsanta ilaiha dahra summa ra'at minka syai'an qalat ma ra'aitu minka hasanan qattu. Wong wedok mbok apiki setahun, kecewa pisan. Wong ora ana apike blas, padahal mbok apiki berpuluh-puluh tahun. Wis akeh apik puluhan tahun tinggal wayo ora taqabbal wa minna. Iku wayo barang halal taqabbal wa, apa meneh selingkuh tambah taqabbal wa. Tapi kadang wedok lucu loh. Neng kota iku wong lanang selingkuh ora njuk pegatan. Perkarane musiman, tapi nak wayo. Makanya saya sering dibantah orang kota, teorinya Kiai itu salah Pak. Kalau di kota, selingkuh itu tidak apa-apa. Karena enggak permanen. Yang bahaya itu wayo, karena apa? Permanen. Wah, gue kaget. Wah, aku Kiai malah boleh nongol. Jadi perempuan di kota itu banyak. Kalau suaminya selingkuh, dengar itu rapat emosi, kan musiman. Ya paling ngenteni duit musiman kan. Tapi kalau wayo kan permanen, itu bahaya. Padahal cara Kiai kan bahaya selingkuh timbang wayo. Wong cara Kiai wayo sunnah yang menakutkan, nak selingkuh itu dosa yang menakutkan kan, tapi sama-sama berstatus nopo menakutkan. Ya cari ono kelompok nak sing lanang wayo dikei hadiah gue mau ibu-ibu tetep dikeranyam dan ceritanya. Nah, makanya saya tanya, kalau antar orang alim bahasa kafir itu tidak seru karena dia punya sekian contoh. Kafir secara lughat itu tidak seru-seru amat. Dia tidak seru-seru. Sak Nabi Sulaiman sing ora mungkin kafir ngendikan aaskuru amakfur, atau yang paling populer ini la in syakartum la azidannakum. Bandingane wala in kafartum. Umpama maknane kufur bandingane iman kan ya la in kafartum be wala in amantum, tapi la in syakartum be wala in kafartum. Lah niki perlu diketahui ya. Jadi kafir itu kalau dalam bahasa Quran hadis, bahasa dialek delok-delok. Nak pancen kafir khurujun anil millah, keluar dari agama, itu sing kafir seru. Itu al-kufrul a'dzam, kufur terbesar. Ada kafir di bawah itu. Makanya kalau mereka alasannya pakai hadis, saya tahu betul teks itu di hadis. Bahkan Imam Bukhari terang-terangan bikin judul babun kufrun duna kufrin. Bab bahwa kata kafir itu tidak harus maknanya kafir sing serem. Judulnya babun kufrun duna kufrin. Ada kafir tapi tidak kafir yang seru, kafir yang maknanya tidak nopo syukur. Ya, kafir maknanya tidak nopo syukur. Misalnya Nabi pernah ngendikan isnatani finnas huma kufrun. Dua dosa ini kalau kamu melakukan kamu menjadi kafir. At-ta'nu fin nasab wa niyaha 'alal mayyit. Orang yang mencibir nasab, menyalahkan nasabnya sendiri, wa niyaha 'alal mayyit, nangisi bengok-bengok mayit. Berarti sak donya kafir kabeh anggere sing lanang mati. Bengok-bengok ana pacare mati, bengok-bengok ora kafir kabeh. Jadi paham nggih. Lah ini sing perlu sampean ketahui. Jadi lah begitu juga bahasa Yahudi Nasrani. Kalau Yahudi Nasrani sedang dikritik Quran, itu Nasrani yang trinitas. Laqad kafaral ladzina qalu inna huwa salisu salasa. Ada Nasoro yang maknane masih masdariyah, wong sing nulungi Nabi Isa. Lha iku sing dimaksud wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanul ladzina qalu inna nasara dzalika bi anna minhum qissisina wa ruhbana wa annahum la yastakbirun. Mulane sampean saiki kira janggal ya, zaman sampean cilik nang ngaji diwarai. Kanjeng Nabi cek umur 12 tahun, dijak ning Syam mbek Abu Thalib, ketemu Rahib Bukhaira. Rahib ku pendeta, terus dikon mulai mergo wedi dipateni wong Yahudi. Iki pendeta kafir trinitas apa pendeta kafir Nasara sing nulungi Isa? Sing nulungi Isa, mergo ora mungkin nak Nasara trinitas duwe kepentingan nulungi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ben sampean ngerti nak teoriku iku bener, datane otentik. Meskipun kowe bingung aku ya roh, tapi ini maksudnya kan lho mboten tujuane wong alim jan mulang sing ra roh kan. Lah nek aku trimo mulang ngene ya iso, pokoke sing apik lakoni, sing elek tinggal. Lah iku anggere wong iso.
Mulane kula ndek kanca ora tau ngrungokno khutbah, kesimulane padha kok Gus. Ngongkon sing ngongkon sing apik ninggal sing elek. Wae wong awam tanggaku ora tau ngrungokno khutbah. Dekne mau gelem ngaji mbek aku tok. Kula nu krasa tambah ilmu nak ngaji jenengan liyane ku padha Gus. Ngongkon apik ninggal elek. Mare nak jenengan terus ngomong ilmu sing aku gelem ra gelem mikir lha iku semare aku mangkel. Tapi akhirnya ngaji terus deh. Perkara dekne bingung ngadepi ngajiku bingung deh. Orang ngongkon apik ra ninggal elek tak terangno Nasara iku ana loro. Bingung dene kan Nasara iku mesti elek. Bareng muni mesti elek. Kowe ora hafal Quran kok. Aku hafal. Tak wacana ayat akhir juz 6 kan jelas wala tajidanna aqrabahum mawaddatal lil ladzina alladzina qalu inna nasara. Ana maksud ben wong sing seneng kowe yaiku wong-wong sing Nasrani. Nasrani sing trinitas iso gak seneng Nabi Muhammad ora iso. Jadi kaji Nabi cilik 12 tahun itu ditulung pendeta Bukhairah anyaran dadi Nabi sing ngakoni Warafah bin Naufal padahal dia penginjil. Kenapa penginjil? Pertama sahabat ditulung ya mbek Raja Nasrani, ini ku Raja Najasyi. Tapi ini Nasara yang tidak trinitas. Lah ini yang disebut fikih tenggene Fathul Mu'in, wong kafir kitabiyah, wong wedok kitabiyah khalisah oleh dikawin. Paham ya? Lah Mu'in diwaca wong saiki maknane ahli kitab iku Kristen Nasrani. Akhire wong liberal ngolehno wong kawin wong napa? Lagi kiai sing alim kan malah bingung. Apa nentang iku nerangno wong bingung ku angel. Ora nentang nurani ku berontak kan. Wis kadung bulet. Ya sakire dadi kaya kula ngoten. Dadi kaya kula ya wis ra jelas ngeten iki ngaji bar mulai, ngaji bar mulai. Sesuk ambus warga dhewe paham. Warga mulang mesti bener, nak ndonga ora mesti. Lha ndonga misale salah njaluk ora keliru. Kula tak eling-eling ndonga keliru teng Fathul teng kitab Hikam niku. Ana wong anyaran dadi wali, mbosok wali anyaran dadi wali kok senengane ibadah. Dekne sesuk nyimbol lha nggih Gusti. Kula niku sedina mok buta mangan sego sak piring ping pindho. Kok tak rewangi mergawe ngene lha opo butuhe kula niku saged salat teng nyembah jenengan. Kula nyuwun rezeki sing ora usah kerja. Walhasil dene suatu saat ning pasar dicurigai nyolong. Terus dipenjara. Esok diransum sak piring, sore sak piring. Saya protes, Gusti. Kenapa jadinya di LP, Gusti? Terus sampai Allah dijawab ya ning bukankah Anda berdoa dapat rezeki yang tanpa kerja? Wah, akhirnya nangis getun deh. Maksudnya, dia ora terpikirkan nak kerja tanpa kerja itu LP. Masalahnya penak untuk rezeki tanpa apa kerja. Nah, dia nerang-nerang pengiran, salah nerang-nerang detail. Isa. Jadi donga sering keliru. Wong donga kok njuk rezeki tanpa napa rekoso. Ya niku mau napa? LP niku. Ku apa den akhire donga niku napa? Apa? Mulane masyhur ya tengene riwayat-riwayat. Wong alim ora usah ndonga. Pokoke nek semulang ora usah ndonga. Biasa ndonga sak kadari. Kanjeng Nabi itu pernah keluar rumah. Ini di Muqaddimah kitab Majmu' dan di Muqaddimah kitab Ihya Fadhailul Ilmi. Kanjeng Nabi rawuh teng masjid, ada satu kelompok sahabat yang doa bersama. Boten bersama kancane wong akeh. Saiki doa bersama marah lintas agama ya mau keliru bahasa bener. Donga bareng-bareng kancane padha Islame. Waduh. Lah saiki doa bersama maknane antar apa? Agama. Wah, lha iku bahasa yang datang kemudian. Padahal maksudnya dhisik doa bersama itu ya wae Mustafa donga berugen ayo kelompok miskin ayo donga bareng-bareng. Biasanya padha melarate disebadani. Padahal malaikat itu pengalaman. Padha melarate dianggap orang yang sudah betah dengan kemiskinan. Sehingga malaikat ora kerusu nyembadani mergo dianggap familiar dengan apa? Kemiskinan. Mulane nak melarat anyar nang donga, iku isih panik. Iku mandi. Nak melarat wis suwi ra mandi mergo mboten apa? Panik nggih. Padahal syaratnya donga sing mandi sing panik. Amma yujibul mutarra, dadi sing panik sing isih napa? Panik. Lah melarat saiki terlatih kabeh. Dadi wis gak panik. Wes dadi eling-eling. Walhasil Nabi komentari lucu dawuh. Dan ini hadis sahih. Mereka itu berdoa. Kalau Allah menghendaki ya dikasih, kalau ndak ya ndak. Jadi nasibnya 50-50. Kalau Allah insya'a ajabahum wa illa fala.
Wa insya Allah, kalau Allah ingin ya dikasih, kalau enggak ya enggak. Terus ada sekelompok sahabat yang ngajar halal haram. Ini halal, ini haram, ini baik, ini enggak. Allah memerintahkan umat Islam itu begini-begini yang dilarang. Terus Nabi ikut. Kalau ini mengajarkan hukumnya Allah, pasti benar dan pasti diganjar pangeran. Jadi rano syarat ditompo ora, mesti diganjar pangeran. Terus kata Nabi, akhirnya Nabi ikut kelompok ini. Wa innama bu'istu mu'alliman. Saya ini diutus Allah supaya mengajar. Makanya ini cerita saya, ini bukan sombong, ini tahadus bin nikmat. Saya umroh 2009 itu banyak santri yang ngaji saya di kawasan Ka'bah ya. Dulu santri saya di Rembang, ngaji Bukhari. Saya diajak jam 2:30 malam, saya masih ingat. Gus, jenengan wong alim mbok ndongane multazam kula tak sing ngamini. Nek ndonga ora pati mandi, ngaji mandi. Ngemun Gus ngaji. Akhirnya saya pernah ngaji Bukhari itu 2:30 di kawasan Ka'bah, tentu enggak tepat Ka'bah rame. Teng Masjid Haram sing tingkat lho, sing awar TKI sing buron-buron wae do ndelik ning dhuwur. Lah iku ya rada buron-buron ndelik njuk donga ben selamat ora ngaji mandi. Ya awar wong buron-buron ning dhuwur. Kenapa saya mengatakan mulang mesti apike? Karena zaman Nabi Ibrahim Sugeng ndongakno pengganti beliau adalah Rabbana wa ba'ats fihim rasulam minhum yaslu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim. Ya Allah, setelah saya ini nanti harus ada Rasul yang dari keturunan saya. Rasul itu siapa? Yatslu alaihim ayatika, yang membacakan ayat-ayat engkau. Wa yu'allimuhum, dan mengajarkan mereka. Jadi sifat permanennya Rasulullah itu mengajar. Itu sifat permanen yang disebut Nabi Ibrahim diabadikan Quran. Sekarang banyak kiai niru Rasulullah istighosanto. Lha aku ora roh dalile. Yo Nabi udah tahu ngono ae, ora dadi model yo tahu. Sing permanen sifate iku mulang eling-eling. Lho ini disebut Quran kok kowe iki kalau sawangane ora wani temen. Biasa mawon. Paham ya? Sifat permanene Rasulullah niku rasulai yaslu alaihim ayatika sing membaca alaihim gak ada objeknya. Jadi tidak wiridan sendiri di kamar, tapi ada objeknya, ada yang diajar. Yaslu alaihim ayatika wa yu'allimuhum. Hum itu objek, ada yang diajari. Nah ini kalau ngaji jalalan, ngaji mawon. Pak Doni mau maca tasbih mawon. Lah piye malaikat oleh nolak? Wani malaikat nolak maca tasbih, ben kualat. Enggak tunggale kanca kula zaman sekolah teng madrasah ditakoki hukume apa dijawab la ilaha illallah. Nak guruku nyalahno kafir. Gurune posing. Yo kok ana murid goblok sing pinter. Dadi dekne alfiyah yo ora iso, takrib yo ora iso. Tiap ana soal dijawab la ilaha illallah. Nganti guruku nyalahno kafir. Gurune stres nganti mikir ya. Dicelok alasan apa nulis la ilaha illallah. Nah, wae anggere jenengan nyalano kafir kok terus wae alasan. Wae anggere jenengan nyalano nggih napa? Lah nek iku kafir kubro, kafir akbar nak nyalano la ilaha. Paham ya, terus kelompok itu macam-macam. Paham ya, terus sampean jangan terlalu terprovokasi oleh istilah yang datang kemudian. Ada istilah Bani Israel di Quran. Itu khitab untuk turunane Yakub bin Ishak bin Ibrahim yang berdomisili di Mekah Medina. Karena Quran turun di Mekah Medina dan Rasulullah belum pernah hidup di Palestina. Awal-awal zaman ada negara yang disebut Israel. Ini tidak ada kaitannya dengan ya Bani Israel. Kecuali orang Israel yang sekarang naisen yang memang turunan Yakub. Berarti Bani Israel itu bisa orang Indonesia, orang Jerman, orang Amerika, siapa saja yang secara genetik turunannya napa min awladi sinten Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Lah niku sing dimaksud tiang-tiang sae sangka dawuh napa niku sing tengene juz 16 napa surat Maryam nggih. Niku lho. Ulaikal ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyina min dzurriyyati Adama wa mimman hamalna ma'nu wa min dzurriyyati Ibrahim wa Israila wa mimman hadaina wastabaina. Jadi Israel teng mriki mboten kok Israel Zionis tapi Israel Yakub bin Ishak Ibrahim. Lah niku tiang-tiang pilihan jelas disebut. Oh itu orang-orang baik idza tusla alaihim ayatul rahmani kharru sujadau
wa bukiya. Niku orang-orang sing ulaikal ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyina min dzurriyyati Adam wa mimman hamalna ma'anu wa min dzurriyyati Ibrahim wa Israila wa mimman hadaina wastabaina. Bulet ora bulet, ilmu kula ora bulet mergo Qur'ane ana. Sing bulet ilmune sampean maca ning Quran, buku maknani Quran. Lha iku sing musibah. Maca ning buku sing aran ra jelas, Gus ora, Kiai ora, tapi ana tulisane KH. Aku ya ora roh, artinya kan Kiai kan mesti ngalim tuh. Tapi aku kudu hormati wong soleh, tapi nak terus fatwa ngoten kan ngeri tuh, mosok fatwa dalil liberal bahwa agama sama di depan Tuhan, innalladzina amanu walladzina hadu wan nasara. Waduh ngeri tenan. Saya pernah ketemu sama penggemar penulis itu dan tanya saya, Pak Bahak, sampean kan orang hafal Quran, kenapa ndak tahu ayat itu? Orang kurang ajar. Kowe malah sing nulis ora apal ayat liyane. Kowe wis pancen goblok musibah tenan wis payah tenan. Dene itu janggal sama saya. Kenapa orang sehafal saya kok ndak tahu ayat itu bahwa di Quran pernah ada 3 agama disejajarkan? Ya kowe bento kok nganti ngono. Terus tak terangno, di akhir Baqarah itu ada ayat fa in amanu bimitsli ma amantum bi. Kalau mereka iman sama seperti imannya umat Islam. Tapi ngoten niku nggih biasa nggih. Musibah ngoten niku sing kula alami iku biasa. Kula nanti tangleti tiyang ngeten, nganti saiki jek eling ya. Wong nek ora tau mondok pancen bahaya tenan. Kula nanti tangleti tiyang ngeten. Wah aneh tenan takokane. Yo wong seneng kula tapi wong awam musibah tenan kula eling. Mungkin kula jenengan Gus Warga eling terus pertanyaan niku eling terus. Mergo lucu tenan pertanyaan. Gus tanglet napa? Musotek sing tau ngaku nabi. Musotek sing terkenal sing tau ngaku napa? Nabi. Riyen mondoke teng pundi, Gus? Kok pintere kok lho. Dekne janggal. Lah piye kok pinter? Kiai wis top Gus, nang iku mondok nganti dadi nabi. Dia itu ngira kalau mondok alim atau lama sukses itu jadi kiai. Kalau di atasnya itu jadi apa? Nabi. Jadi pikirannya dia nih wong ngaku nabi berarti mondoknya apa? Suwi banget sandure mondok sing dadi napa? Kiai. Waduh. Lu kan musibah tenan. Aku jawabku malah bingung. Piye mau takokan? Akhirnya tak jawab, lho malah nak tau mondok iku ora ngalah ngaku dadi nabi. Dene kaget, lho kok saged? Nak tau mondok iku ngerti nak Nabi Muhammad iku nabi terakhir, dadi ra bakal dadi nabi. Dadi peluangnya mau dadi kiai. Tapi nak ora tau mondok nganggep dadi peluang dadi nabi barang. Wah, jenis beda jenis dadi wong nak ora krungu blas iku malah yo repot kan? Wah musibah tenan, pancen musibah. Ya tunggale niku nggih, kula seling ceritane Gus Dur. Ada orang kultus sama kiai itu tanya sama Gus Dur, Gus kiai yang salah kan ya banyak. Ya kiai macam-macam to Mus, sing pacaran ya akeh, sing rodok keliru ya akeh, doyan duit macam-macam ya akeh. Padahal kiai itu orang baik, orang suci. Kenapa mereka bisa dosa juga? Jadi Gus Dur jawab, mereka itu boleh dosa karena tahu caranya tobat. Kalau kamu nggak boleh karena nggak tahu caranya tobat. Sing takok kaget. Loh kok gitu Gus? Lah yang bisa melanggar hukum itu yang ahli hukum. Jadi kamu jangan niru dosanya kiai, dia sudah siap-siap penangkalnya. Kalau tak eleng-eleng zamannya podo, kalau sering dikonco nakal. Senangnya cuangkron perapatan, lo wedok ayu. Ala Gus diudoni hilang, jadi siap. Dekne nganti saiki wis tuwa, yo cek fase kae. Alasane go setipe. Ala Gus diudoni apa? Hilang. Jadi dia ngerti, nak dosa delok ringan, dia ngerti. Wah repot tuh akhirnya malah. Dulu saya ngira Gus Dur itu guyon, ternyata kayak gitu ya banyak juga sih. Mungkin yang di sini banyak kan maksiat alang kok. Mesti alasannya kok tak istighfari, hilang, tak sedekah, hilang. Jadi roh setip, roh penghapus itu juga resikonya kan terus berani kan. Ya repot juga itu. Jadi kayak wong hukum lho. Wong hukum sewani melanggar hukum, wong awam mau pakar hukum. Pakar hukum. Sing tukang ngokal ngakali duit negara, pakar ekonomi apa wong lugu? Pakar ekonomi. Lah sing maksiat iso ngakali kiai ta wong awam. Mboten jujur mawon. Kiai.
Mulane kiai nak ndelok dangdutan langsung gemoh, nak ning TV gelem. Jare alasane gak langsung beda hukume. Ya repot nang ngono. Pangerane ape diakali. Mergo jare Imam Ghazali nak nuruti akal-akalan, zakat iku ora wajib. Angger wayahe setahun, misale wedhus 40, setahun kurang 5 dina mbok dol sitok wis gak wajib zakat. Mergo ora sakni sok. Ora sak napa? Sakni sok. Kena diakali. Paham ya? Kena napa? Diakali. Mulane dawuh Imam Ghazali nak guyon, itu pangeran wis merencanakan jenis kayak ini sebenarnya melebunin rokok dilebokno tong. Takoki Gusti, saya ini semua sudah saya lakukan, zakat ngene-ngene. Aku gak nglebokno kowe, cuma nglebokno tong. Tapi teng jero ana kula, tapi kok aku nglebokno tong. Dadi sing jenis tukang khilaf hukum iki sebenarnya dilebokno napa? Tong. Terus dilebokno neraka. Mergo pangeran dadi pangeran diakali wong alim, wong iso ngaji ku wis suwi. Lho nggih lho. Zaman bangsa Israel niku mun terpelajar, ra oleh berburu ikan ning dina Setu. Nak Setu iwak wake, nak ora Setu sithik. Wong Israel pinter, nak Setu gawe parit, gawe jaring. Lah iwak terjebak tapi dijupuke Ahad. Nak takoki Mbak Nabine, lho saya enggak berburu hari Setu. Wong saya ndak nyari, ndak ngambil. Ngambilnya hari Ahad. Yang dilarang kan ngambil ikan hari Sabtu. Nabi ini lah ya bingung, ya nggak salah. Mulane ana wong fikih iku mesti fasike, nek ora tasawuf iku fasik. Mulane dadi pepatah wong kefikihan gak tasawuf iku tafassak kok mesti dadi napa? Fasik. Ora fasik piye sampean tak warai. Kulo niku kan nate pakar fikih. Mula nate ro istakrib ro ismu nate alim kula fikih, ra di pensiun cuma kula tak niki mboten cara ngendikan fikih kula. Mun kliwat maksudnya. Wong delok wong wedok wong liya sing ora bojo ora mahram itu kan haram. Lha ngono tenggene takrib nang kitab-kitab illa li sabati asa kecuali demi 7 hal. Satu itu diantaranya gampang banget li syahada. Mergo dekne seksi. Seksi kejadian misalnya wong wedok iku diambung wong tak dijawil. Dekne seksi ning pengadilan boleh melihat itu. Ya bener sing dijawil saiki. Nomor 2 karena pengobatan. Jika enggak ada dokter sama-sama perempuan. Lah sing fatal itu nomor 3 krana muamalah transaksi. Lah akhirnya kangkang sing santri nakal-nakal itu golek kopi sing jaga ayu. Halal niki mergo transaksi. Takokno lho nggih takon sali fikih. Termasuk delok oleh kan krana transaksi. Berarti ke tuku rokok bakul ayu oleh to ora? Enggak jawab mawon. Oleh kan. Misalnya ke numpak pesawat pramugarine ayu oleh. Tuku tiket sing jaga ayu oleh. Tapi masalah tuku tiket itu 5 menit. Saiki wong ngopi masalah. Ngopi ku 2 jam. Mulane lha pangeran ku pirsa, kepentingane ngopi apa delok. Sampeyan pangeran takokane kan. Nah kepentingane ngopi kan la farqa bena sing jaga lanang elek tuwek ambek wong wedok ayu kan. Mergo kepentingane ngopi. Apa kepentingane delok terus mbok ngopi? Mboten kira-kira pangeran pirsa gak? Pirsa kan? Lah nek pangeran pirsa berarti deloke wong wedok ora krana ngopi, tapi delok wong wedok ebo-ebo ngopi. Berarti statusnya ora kok muamalat kan? Kalau baleni malih ya. Lho ora ben kowe ora fasik nemen-nemen iki diulang kok ben. Solusi menghilangkan kefasikan terselubung paham gini kan? Ndak kalau faktornya misalnya penjaga warung itu cantik, terus kowe niat marung ning kono niat marung napa ndelok wong ayu. Nak niat marung delok wong ayu berarti haram kan berarti motivasi Anda delok wong ayu ebo-ebo pura-pura marung. Lah sing halal juga kowe misale rugen mlaku-mlaku ujug-ujug ngopi pas wong ayu. Sing ngopi terus diombe cek panas mergo wedi kesuwen kecoba terus mire. Lah iku halal iku. Ana kesusune barang-barang ku halal. Mergo untuk musibah sithik terus kesusu. Tapi nak terus dinikmati. Makanya masyhur Nabi ngendikan suatu saat Sayyidina Ali itu melihat perempuan cantik ya. Ketoke nikmati jari Ali, ya Ali, lakal ula wa alaika saniyah. Sing pertama iku rezeki, kedua wis musibah. Berarti andine sing gak jarak iku laka iku untung. Maksud sing gak jarak iku jare Mustafa sing khusuk kok di rezeki. Ya tapi nek rezeki diterusno dadi apa? Musibah. Lah sekarang ada pertanyaan fikih begini, ini rungokno sing ahli fikih. Dan ini nyata.
Kulo lah ya ora iso jawab pasti nih, tapi ibu-ibu iso, kulo kecelok wong alim, jadi ibu-ibu iso, tapi aslinya aku ya ora iso. Aku de konco kiai, bocah khusyuk, nggih koyo kulo, tapi piye khusyuk. Biasane wong khusyuk agak pati ngalim khusyuk. Lunga mbek santrine, lalah bis sing jog telu. Iku sing pol pinggire cawe wedok wayu, rodok seronok macake rodok gak islami, wayu. Dekne ku isin nak jejer wong ayu, ya kuwatir maksiat. Dadi santrine sing kok jejer. Dekne ora aman wae dadi cah wedok santrine dekne. Lungane adoh. Wong pandangan Semarang adoh. Cara Mustafa ya wis suwi suwareg mesti. Cara rohir ra tau mikir wong dekne ra kiai. Ya dianggap rezeki ora ae. Mergo jejere ku amalah wau kan gak. Kana liya. Barang bar diangen-angen dekne ngrasa dosa. Takok aku. Gus cara jenengan kula nu salah ta ora? Ya karuan salah. Kok sakit kula ngindari fitnah Gus. Piyambake kok ayu. Bagi orang anak ayu. Wong ayu Gus, kok ayu malah nerang kok ayu Gus. Ya malah dosa gede to kowe. Kowe ora dosa tapi ngongkon santrimu dosa. Padahal santrimu jek umur puber, sawate luwih gede timbang kowe. Kudune kowe sing wis tuwa kiai kan takwane dhuwur. Iku luwih aman timbang santrimu. Dipikir astagfirullah, kita salah. Ya ora salah. Gua mergo kowe nek tak salahno malah dia jejer malah aku repot. Udah dari Gus Pak, apa aku sejajar, wah malah aku dihisap pangeran. Pokoknya ngono, hukumnya pokoknya ngono pikir dewe. Ya kan repot kan. Nak ndelok santri luweh duwe sahabat, misalnya bocah umur 18 kan puber, wis ngono ra dibojo. Pak Yai sak ngawur-ngawure kan dibojo ya untuk ditakwa kan ya untuk isin barang wis tuwek misal. Potensi maksiate dhuwur di santri mbek kiai. Jawab mawon. Santri kan, berarti sing kudu jajar kiai ini ta santrine. Kiai ini misalnya. Mboten farmani kan hukum istihad ya, napa? Istihad. Tapi mboten pantes lho Gus Kiai, kok bakas pantes kok takok. Tapi yen kula niku nang ati kula niku berontak. Kok malah aku ngurbano santriku. Terus kula eling zaman ning pondok, angger santri sing khusyuk iku golek bojo ra iso. Mergo delok wong wedok haram ra tau delok. Tapi lucune di sisi kefasikan sing lucu. Mbek kancane sing rada nakal, cek delok-delokno cah ayu nek ana sing cocok entokno aku lho. Wong dekne dhewe ra wani delok kok ngomong liya. Tapi uang mesti di naive dewe. Lah ya wong saleh ya duwe naive napa? Dewe. Juga ngrasani lho, misalnya Mustafa ngrasani wisin, tapi nek ngrasani seneng. Bentuk informasi. Lah ya padha wae. Lah wong saleh ngoten niku pirang-pirang. Ya pikir dhewe ora usah tak terusno, paham ya niku pikir dhewe dadi. Paham niku angel gitu, terus urip niku angel. Mulane mati urip kenapa istighfar. Nah, ya mau duwe solusi mau. Duwe napa? Solusi. Terus kula suwun pokoke mati urip niku mulang. Terus misalnya salah nggih istighfar. Mergo wong mulang ya wau. Ape salah wis di solusine. Kayak ning film-film kuno. Ana pendekar sitok ngombe racun mati, sitok ra mati. Sitok wis diakali ngombe penangkalis sik. Ngombe napa? Penangkalis sik. Mulane akeh wali sering maksiat tetep wali. Sing wali anyaran langsung dibredel. Takok lha kowe ora dibredel, pengalaman aku perkara ndek. Kafaroe kathah. Napa kafaroe napa? Kathah. Terus kula suwun masalah kulu hisbim bimaladehim farihun niku setiap kelompok itu pasti merasa benar sendiri. Niku cek dalam internal Islam, cek dalam eksternal Islam. Kuwi ora usah kaget nak. Tiang torikoh nggih yakin nak bener piyambak, tiang fikih yakin nak bener piyambak. Tiang pedagang yakin nak bener piyambak. Kula nu di kanca niki kisah nyata, sugih banget. Sangat-sangat sugih. Anake kiai. Nggih, tapi ra iso ngaji, tapi rontok tahu krungu ngaji, sugih gara-gara pedagang. Nggih barokah uripe, sugih tenan. Ndekne kagum mbek Rasulullah itu sederhana. Dia itu pernah dengar Nabi itu dawuh, "Inna wa ta'ala ja'ala tis'ata asyari rizki fit tijarah." Allah itu membuat 9 dari 10 rizki itu fit tijarah. Andaikan rizki itu 10, 9-nya itu fit tijarah. Jadi betapa barokahnya tijarah. Dekne alasannya sederhana. Dekne pancen pedotan anak kiai tadi ya rada krungu-krungu sithik cek eling lah memori-memori di Mbah Halim cek eling. Tapi saiki wis kedonyan. Ya masuk akal. Pak Bah, menurut saya ibadah paling baik itu pedagang. Kiai sekali medhit bener rokok, Pak. Perkarane ora tau ngamal. Nak pedagang ora tetep swarga. Kok iso ceritane? Kiai kan sering saling templek wong. Sekali medhit neraka, dhuwit ra golek kok medhit. Nah, dene anak kiai dadi wani ngritik kiai. Lah pedagang medhit lah itu tetep lomo, Pak. Misalnya aku pedagang medhit.
tetap bayari supir, bayari satpam, bayari tukang pel, karyawan. Karena gak tak bayari ra gelem kerja, nek kerja aku malarat. Jadi pedagang medit lah kan tetap bayar UMR kan. Jadi pedagang ora iso medit Bapak, gelem ra gelem bayar. Mulane barokah untuk rezeki songo iku jare. Yo medit itu praktekno tenan dene, tapi dene ndek keyakinan medit itu tetap barokai. Dan saya setuju Bang dengan pendapat dia. Lan kanca-kanca sing meragi mriki nek kepengin medit barokah iku dagang. Misal gue bayangan medit lah, asal tetap bayar gaji loh, gue nang meditnya kebablas. Loh gitu pedagang, gue sak medit asal bayar gaji kan baru kau tuh, artinya simbiosis rezekinya akan kemana-mana kan? Saling ke the base, ayo bayari supir, gue kernet, tukang cuci, gue mobilnya wayang ngetap oli, wayang nyervis bengkel, itu berapa sistem rezeki? Pemenang nak pabrik karyawannya 2.000, gue yono sing mondok, yono sing wong soleh, jadi karyawan macam-macam. Ya nak bener ya. Jadi dia ngidolakno Nabi, mergo Nabi ku pedagang. Ora ana Pak, ning sejarah Nabi ku kiai sing ana tak wis Nabi kok dadi kiai cangkemmu. Wah terus dindi. Yen alasane ora ana sejarah Nabi ku kiai, anane Nabi ku tajir pedagang. Cangkemmu wis dadi Nabi kok dadi kiai barang. Oh ora omong aja keluar lho, pokoke pedagang ngono ae ora usah. Terus dadi Nabi jek ana apa? Dadi ya. Artinya ya mau kullu hisbim bima ladaihim farih. Bahkan kiai-kiai yang sekarang koalisi sama pejabat itu yang soleh ini kula bakal sing soleh, nek soleh kula boten tertarik, ora soleh kok. Itu alasannya juga ibadah, karena kalau pejabat itu didekati, setidaknya akidah dia itu masih ahli sunnah. Pejabat itu rata-rata tidak pernah ngaji. Dia taunya Islam NU atau Muhammadiyah ahli sunnah, itu ya taunya dari kiai-kiai NU atau Muhammadiyah. Jadi kalau adat yang dekati itu NU, ya adatnya NU, Muhammadiyah. Kalau adat yang dekati Syiah ya Syiah, kalau apa ya. Nah kalau semua kiai-kiai NU Muhammadiyah atau kiai-kiai ahli sunnah yang lain, ya karena itu tidak mau dekati, lalas yang dekati itu aliran sesat misalnya. Nanti cara berpikir dia juga aliran apa? Sesat. Berarti yang dekati ini ibadah atau musibah? Mboten jawab mau. Ibadah, dia tuh yakin betul. Bahkan saya pernah ketemu kiai yang begitu, dekat pejabat dia yakin. Jadi kok tetap wali, banyak juga. Yang memang dia wali betul, orang-orang hebat betul, cuma manfaatan. Dia menyontohkan zaman Mbah Hasyim Asy'ari ya dekat sama Bung Tomo ya banyak dekat. Dulu Jenderal Sudirman dekat Ahmad Dahlan. Dulu Pak Karno dekat Kiai Maskur. Dulu Ahana Sution siapa itu? Ya dekat sama Kiai Mahrus. Ya banyaklah sejarah. Itu kan orang-orang top yang tetap diyakini wali padahal dekat nopo? Dekat nopo? Pejabat. Dan itu terbukti sampai Indonesia menentang paham komunisme, mergo pendiri bangsa ini dekat nopo kiai. Mereka nggak tahu kan buruknya komunisme secara teori negara modern. Taunya karena pahamnya nopo kiai betapa ateis musibah banyak. Bahkan Thailand itu kecelakaan mergo dulu Islam di Thailand sama Indonesia Islamnya masuk bareng, tapi ulama Thailand banyak yang zuhud sehingga tidak dekati pejabat. Tahu-tahu minoritas tidak punya power di negara. Sementara kiai Indonesia belum terdekati pejabat. Kalau bakas sing soleh lho, sama kalau satu hono kiai iki mu proposal buat ini bakas sing soleh, ini bakas sing nopo? Soleh. Saya pernah baca biografinya Mbah Soleh Darat. Itu di antara yang diyakini keluarga besar Mbah Bae R.A. Kartini itu ngajinya sama Mbah Soleh Darat. Makanya Jepara itu seneng santri karena dulu Mbah Banyak Kartini itu ngaji sama Mbah Soleh nopo? Darat. Jadi dulu itu adat ngiyai itu biasa, pejabat ngaji itu. Nah kalau melihat begitu kan kiai yang dekati pejabat itu yakin tenan aku tak korup. Lah gunane apa gesoleh ning dhuwur gunung mulang santri tok. Iku nguyai segoro wis ahli sunnah de ahli sunnah. Kiai yo aku iku ngiyaine wong rong ahli sunnah. Iku yakin tenan nek iku tak korup dan saya kenal orangnya. Ya artinya enggak apa-apa kalau dia begitu enggak apa-apa. Ya bolak-balik kullu hisbim bima ladaihim farih. Dia nyontohkan itu di Syiah di Iran. Iran dulu ahli sunnah itu banyak. Tapi ketika penguasa itu lebih dekat tokoh-tokoh Syiah, lama-lama jadi negara Syiah karena wilayatul faqih itu dipegang nopo Syiah. Dulu Arab Saudi tidak semuanya Wahabi. Gara-gara pendiri Abdul Aziz itu setelah ada revolusi menang Abdul Aziz, Ali Saud istilahnya. Ali Saud itu dekat dengan Abdul Wahab. Lama-lama jadi faham nopo Wahabi. Karena Abdul Wahab sama Ali Saud itu dekat. Makanya sekarang diarani Saudi Arabia. Sebenarnya jeneng Saudi itu ilegal. Itu nama pribadi.
Tapi karena dia penguasa Arab, lama-lama jenenge Arab nopo? Saudi, itu Ali Saud. Yang sekarang punya anak Fahad Abdullah itu dulu bin Abdul nopo Aziz. Sekarang turunannya habis tinggal yang sekarang ini, kalau nggak salah ya, yang sekarang jadi raja itu mungkin adik terakhir. Setelah itu generasi ketiga berarti ketiga. Lalu ngomong alim seneng ora tau ning ndi ning Arab, tapi gak gelem muni Saudi. Perkarane rontok negara jadi diakoni wae mbae. Jadi muni Arab Saudi padha karo muni Indonesia Soekarno ngoten. Muni padha karo menapa Indonesia Soekarno. Ya Arab Saudi jenenge Arab tok asline, cuma gara-gara revolusi politik ditambahin napa. Jadi sehingga kesannya nek ora turunan Saudi gak iso. Ya wis dadi raja, dadi Ali Saud, napa? Jadi kayak cuma melok-melok ngomong paham wis pokoke ben ro. Artinya apa? Dari sekian contoh itu betapa pentingnya ulama ahli sunnah dekat pejabat ben bisa mensunnikan. Nyatane tenan ya. Kados pilpres kemarin mbok suni mbok ora iku wae calon presiden selawatan tenan. Mergo dekne ngerti trene saiki napa? Mbok latihane gapan yo ora roh, tapi kan terus masal. Lebatin ini memang teori itu sama-sama mungkin benar. Begitu juga teori tuku tanah niki kula contohkan. Sampeyan saiki tak bedheki. Ana tanah pinggir ratan, pinggir Malioboro misalnya. Pinggir Malioboro. Mustafa Berugen niku ahli dakwah terus ngandani. Niki ampun nggih maksiat itu dosa. Jenengan cangkruk teng mriki kathokan cekak wong wedok maksiat dosa. Nek ra diencepi. Kamu siapa kok berani? Lu siapa kok wani ngloroi aku? Jajal misalnya Mustafa Sugih di desa miliar mbok sak triliun. Tanah ning kono niku dituku kabeh. Bareng ngono ana wong kathokan cekak maksiat ning kono. Kowe aja ning kene, Nduk. Kamu siapa? Sing duwe. Barang. Gampang ndi nganggo dakwah kiai mbek tuku. Jawab mawon sing. Lah intine dakwah bil hikmah mbek bil mal cepet ndi? Bil mal kan. Dan itu ya ndak menyalahi Quran wajah itu bi amwalikum. Mulane kula termasuk ngrasa dosa perkara ora sugih nganti ngoten niku, paham. Tapi nek aku sugih nganti ngono ora sida ngalih ngoten iki. Mulane kula niku ya wis separo ngoten mawon. Lah sing sugih ora ngapik mergo rong kelar tuku. Mulane niki sing santri kula sing sugih-sugih nak kuat iku tuku tanah sing potensi dienggo maksiat. Nahi mungkar paling cepet niku niku. Mergo anggere takoki lu siapa? Sing duwe iku leren wis. Lho nggih to nggih. Gon-gon dalan sing dienggo maksiat, mbok loro tok kan suwi, tapi nek iku mbok tuku, terus tetep dienggo. Nak ngusir kan gampang. Lu siapa kok ngusir sing duwe? Gampang ndi? Mulane mulai dhisik agama ora iso ninggal wong sugih. Bilal iku melarat. Dadine wali mergo melarat sabar ning tauhid. Tapi sing nyelametno donyane Abu Bakar. Dadi pancen mlakoni agama iku kombinasi melarat ambek sugih. Mulane sing melarat ora usah ndonga sugih perkara niku kombinasi wae. Tapi nek wis bosen banget yo oleh lah maksudnya ge. Nah donga ngeten apa Gusti contoh melarat mboten kula nggih mun wonten Gusti. Kadosnya tidak mendesak harus saya, tidak mendesak harus apa? Saya. Kita kalau mau suwi ya, Gusti. Jadi contoh mau apa? Faham ya? Terus nahi mungkar, niku nggih wonten istihad. Jadi, nggih sama nahi mungkar dalam politik nggih ngoten. Dulu di Rembang juga banyak lokalisasi. Kalau masih ingat kecil saya dan ya kuat karena di backing oknum-oknum tertentu. Tapi ketika bupati itu mulai dekat kiai. Pernah era kakak saya kandung itu wakil bupati. Setelah itu anaknya Kiai Khalil. Sekarang itu teman saya malah yang jadi bupati. Itu ya rubahnya luar biasa karena ya guyonan mereka paling nyai Gus dakwai kesuwen. Bupati gampang Gus gawe SK ngongkon Satpol PP. Artinya jangan kira orang-orang baik yang lewat pejabat itu tidak kalah kontribusinya ya banyak juga. Ini bakas sing soleh loh, ini bakas sing napa? Soleh. Artinya kullu hisbim bima ladaihim farihun. Yang yakin dengan kebaikan bentuk ini juga banyak. Kowe aja mau meyakini dhewe apik kok Mustafa, langgare cilik tetep istiqomah, nak bar wiridan ora donya. Iku ya apik, tapi dene ya ben yakin bener dhewe ben terus. Nah dene yakin terus calon bupati malah dadi kan. Tapi jangan merasa benar sendiri. Ya yakin saja kalau dia benar. Tapi jangan yakin benar sendiri karena dia tidak bisa bikin SK untuk membubarkan tempat maksiat. Utawa oleh suatu tanah sing dienggo napa? Maksiat. Jadi pilihannya bubarno niku. Nah,
Nah sampean takok, lah nek ngono ulama ra kalah, goblok kena ulama kalah. Ulama tetep paling bener. Perkarane piye? Wong sugih mau iso ngusir wong maksiat kok tanahe ning tanah liya, tapi ra iso ngilangno maksiat mentale wong iku. Lha iku sing rada betah ngilangno sak mentale iku ulama. Mulane ulama takoki,